Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Nugroho sih wilasaning Gusti mugi-mugi tansah kajiwa kasarira kita sami waratin sagung dumati. Sugeng injang sugeng pepanggihan wonten acara Jateng Gayeng ingkang kagiyaraken lumantar Pro 4 RRI Semarang kanthi frekuensi FM 88,0 MHz. Dinten punika Jumat katitu surya kaping 13 Oktober 2017 ngaturaken irah-irahan Jateng Gayeng gawe tentrem. Wonten kesupen ingkang sepisan kula ngaturaken sugeng injang sugeng rawuh ngatur ingkang minulya menika penyanipun Bapak Dr. Insinyur Sri Puryono KSMP Sekretaris Daerah Provinsi Jawa Tengah. Wilujeng injang Bapak. Wilujeng injang mugi-mugi kawijengan lan karajan tansah sajiwa lan kemanduk dumateng kita sedaya. Amin. Inggih penyanipun Pak Sri ngaten menika mangke ugi pinangka paranpara wonten Jateng Gayeng injang punika. Ugi wilujeng injang katur penyanipun Bapak Dr. Sudarto MA. Sugeng injang Sehat nggih Bapak nggih? Alhamdulillah. Wah, menika para kadang nggih sampun kangen menika. Pak Darto menika tartamtu sampun kita uningani sesarengan tokoh guru nasional lan ugi pegiat lan menapa menika pemerhati budaya menika. Kados kalian kadang-kadang seniman seniwati menika inggih caket. Ugi boten kesupen matur nuwun kepareng rawuhipun para sesepuh bini sepuh para pangarsa ing jajaran pemerintah Provinsi Jawa Tengah, para adik-adik mahasiswa menika ingkang sampun kepareng lenggah wonten studio budaya Kinarto Sabto. Boten kesupen ugi katur para pamiyarsa sutresna. Aturuninga katur pamiyarsa mangke ugi saged sesambetan lumantar telepon langsung 0248816661 lan SMS-ipun mangke lumantar 081127779114. Nuwun sewu menika mamrih regengipun Pak Sabdiman padatan menika mbok paringi aplaus langkung rumiyin. Semonggo.
Matur nuwun, inggih. Ade kula wiwiti, nuwun sewu saking Pak Sekda menika langkung rumiyin, Pak. Irah-iranipun menika jateng gayeng gawe tentrem. Nggih. Saking tembung jateng gayeng langkung rumiyin, Pak. Nggih. Kok bilih menika janipun sampun wiwit awal utawi rikala Pak Kup jabat menika nggih. Sampun pun gelaraken menika mengku surat sing kados pundi menika, Pak? Nggih, dados mekaten. Jateng gayeng menika branding utawi tagline-nya. Bapak Gubernur, Bapak Ganjar Pranowo dan Pak Heru sak sampunipun mboten korupsi, mboten ngapusi, dipun lajengaken utawi dipun tambahi jateng gayeng menika. Jateng gayeng menika mboten kok napa niku napa ujug-ujug wonten mboten. Menika napa niku melalui proses. Dados kala rikala hari ulang tahun utawi ambal warsa Jawi Tengah ingkang kaping 60 gangsal. Tahun kalih 2011 wonten ing Purwokerto Banyumas. Bapak Gubernur dawuh kalian para nayaka ning praja Jawi Tengah, coba mbok kula digoleki lah sing branding sing ngetren. Ya menika pun wedhet jateng gayeng. Dipun lombaaken. Dan delalane sing menang niku Mas Bagio dari Depok, Jawa Barat. Dilombakan. Niku kerjasama kalian Makpros dan akhirnya di launching di hari ulang tahun Provinsi Jawa Tengah ingkang kaping 60 gangsal. Menika mengku suraos. Wonten 8 paling wonten. Jateng gayeng ki apa? Jateng gayeng niku ingkang pertama nggih menika ingkang sepindah semangat. Semangat niku penting. Jadi kita harus gumregah. Kaping kalih berani. Berani tentunya berani karena benar. Kudu wani. Nek wani ya aja wedi, nek wedi ya aja wani. Orang itu ndak oleh ragu-ragu. Lajeng kaping 3-nipun tangguh. Tangguh itu orang yang tetap tegar menghadapi cobaan, menghadapi rintangan. Jadi kalau namanya seorang perangkat ataupun nayakaning projo ya harus tangguh, aja lembek, aja imbah-imbi. Imbas-imbis. Ingkang nomor sekawan nggih menika jujur. Jujur menika bagian saking integritas. Nika wonten pinten-pinten kalodhangan kesempatan Pak Gubernur menika ndangu dumateng kita sedaya. Ayo kita tingkatkan integritas kita. Makanipun wonten menika tagline wonten name tag nika pegawai provinsi menika wajib. Nika wonten Pak Kepala Dinas Pemuda Olahraga Pak Urip Siabudin, lajeng Mas Trenggono saking pariwisata, Kepala Bidang Pariwisata Mas Bambang saking Dikbud, lajeng Pak Dadang saking Kominfo. Menika para pangarsa sami rawuh nika Pak. Jujur, itu harus jujur, itu bagian dari integritas. Angka kalihipun integritas saling jujur nggih amanah. Jadi kula piyambak nggih sedih beberapa bulan terakhir nika kathah OTT. Operasi tertangkap tangan. Orang yang menjabat sudah disumpah masih melakukan seperti itu. Ini sudah kangge introspeksi. Ingkang kaping gangsal ramah. Perangan menika jateng gayeng. Ramah menika kita harus memberikan layanan kepada masyarakat itu adalah dengan senyum. Mboten pikantuk, ndak boleh lagi sekarang itu seorang abdi negara dan abdi masyarakat itu bergaya amtenar, minta dilayani. Kita pun harus menjemput. Pajak niku sakniki ten pundi pun nggen mun pikantuk. Wong Semarang arep pajak ning Sumatera, ning Papua, Kalimantan, pikantuk. Campur online. Lajeng gitu gimana menggembirakan. Menggembirakan itu menyenangkan, membuat orang lain senang. Kula diajari kalih Bapak Ibu kula, wong ki sing iso gawe enake sing sesama lan nuju ing karsa. Enake sesama lan sesama itu kita harus bikin enak. Nek ora gelem dijiwit ya aja njiwit. Nek ora gelem diseri ya aja gawe seri. Nuju ing karsa itu bukan kok ngatok asal Bapak senang mboten. Nuju ing karsa itu harus memberikan kinerja prestasi terbaik pada pimpinan. Syukur-syukur melebihi. Misalnya Pak Gubernur, Pak Sekda, tulung gawean ki dirampungi Jumat nggih, Kemis sore pun dadi.
kemis muntati. Itu namanya melebihi harapan. Ingkang kaping 7 nggih menika harmonis. Harmonis itu ya serasi, selaras, seimbang. Itu harus dilakukan. Ingkang pungkasan nggih menika hangat. Terus logo dan slogan ini diluncurkan itu dalam rangka memasarkan potensi dan produk, dan arahnya ke semuanya ini adalah tujuan akhir pungkasanipun nggih menika masyarakat Jawa Tengah yang sejahtera dan berdikari. Lah menika tentrem. Tentrem menika pun meliputi lah itu damai sejahtera. Jadi kalau orang uripe tentrem, atine kepenak, pikirannya juga enak, koncone akeh, mangan enak, turu kepenak, nyambut gawe ya jenjem. Niku. Niku Pak Iwan jelentrian ingkang napa nggih secara ringkas makaten. Lah menggah topik ataupun tema menika sangat napa sangat trep kalian kawontenan sak menika. Menika Pak Gubernur kan sampun tahun kelima. Jadi mangke masyarakat saged ngukur sebenarnya sampai sejauh mana sih kinerja Pak Gubernur. Banyak kelebihan tapi juga tidak menutup kemungkinan ada kekurangan, itu manusia. Jadi Pak Gubernur, Pak Wagub dan saya siap untuk menerima masukan dan kritik dari masyarakat. Itu bentuk keterbukaan kita. Makaten Pak Iwan. Nggih, Pak Sri, lajeng ngliputi bidang menapa kemawon menika Jateng Gayeng menika. Nggih. Bidangipun menika bidang ekonomi, bidang sosial dan juga bidang ekologi lingkungan. Dados menawi kita badhe napa menika membangun, badhe punya proyek, 3 hal itu tidak boleh lepas. Nggawe tol nggih ngeten. Ekonominya gimana? Bisa menggerakkan. Transportasi yang dulu lama bisa cepat, bisa lebih efisien, ekonomi bisa bergerak. Aspek sosialnya bagaimana masyarakatnya? Masyarakat terdampak juga tidak boleh. Misalnya di situ malah ono tol tambah rekoso, itu bukan tujuannya. Ada lingkungan. Tidak boleh misalnya membuat jalan tol itu justru membuat lingkungan kita tidak baik, malah karena kebentang ada banjir, kemudian ada polusi dan lain sebagainya. Jadi 3 aspek menika, 3 perkawis menika kedah dipun gatosaken, dipun perhatikan. Ekonomi, sosial dan lingkungan. Nggih, nggih. Menawi lajeng praktek salajengipun menipun breakdown menika nggih dhateng dinas instansi terkait standar menika nggih Pak. Nggih. Menika Jawi Tengah menika kawiwitan Pak Gub, Pak Ganjar, Pak Heru menika dados gubernur dan wakil gubernur ada 6 isu pokok. Itu yang harus diselesaikan. Ongkos pindah kemiskinan. Kaping kalih pengangguran. Kaping 3 infrastruktur. Kaping sekawan menika energi. Kaping gangsal menika pangan. Kaping 6 nggih menika demokratisasi. Isu-isu harus diselesaikan. Nah, dumugi tahun keempat gangsal jalan menika, tahun kelima jalan. Memang kemiskinan kita masih. Tapi ya kemiskinan kita pada saat awal itu memang sudah tinggi. Pada saat Pak Ganjar, Pak Heru menjabat itu kemiskinan kita itu 15,48. Sak menika tasih 13,03. Itu dalam kurun waktu 4 tahun itu 2,76. Ini kalau dibandingkan secara nasional, nasional itu dalam kurun waktu 3-4 tahun itu hanya 0,8 turunnya. Jadi karena kita mulainya besar, kemudian kita belum mampu secara signifikan untuk menurunkan sampai ke 11, itu ya akhirnya sekarang masih 13,03. Dan sebenarnya itu bukan prestasi yang jelek, enggak. Cuma ya awalnya dari besar, kemudian kurangnya juga ada besar, tapi belum sesuai harapan. Nah, inilah masih PR kita, ini kita akui. Dan Pak Wagub berkali-kali di dalam forum resmi itu beliau saya gagal menyatakan itu. Berani mengatakan itu. Ya pemimpin ya itu tadi. Jujur itu ya mengatakan apa adanya. Dikritisi Pak Gub. Mboten napa, monggo. Gumantos dhateng Bapak Sudarto menika. Pinangka tokoh guru, inggih budayawan ngeten. Tokoh. Nggih, nuwun sewu menika Pak Darto. Menawi mindeng jingleng ningali program Jateng Gayeng
ingkang kula nggih syarat kanthi tataran nilai kalau kados pundi menika Bapak? Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng enjang kasugungan mugi kasarira dhateng ingkang sami rawuh mirungganipun Bapak Sekda. Mekaten ugi ingkang sami kepareng mirengaken RRI Semarang. Nuwun sewu Pak Sekda. Nggih. Radio menika sak mangke rak radi kawon kalian media sanesipun. Nggih. Kula ngajungaken jempol. Wah, tepuk tangan untuk RRI. Mangke ngeten Bopo. Mbok tengah-tengah dalu nika kalih napa niku siteran ngeten iki ngudar napa niku kawontenan. Masalah apa niki arep Sumpah Pemuda diudar lah. Kersane niki ben buka wawasan lah. Monggo kula siap bengi nggih siap. Kula siap bengi mbangane nek ana. Nggih. Siap Pak menika. Lah matur sembah nai Pak Sekda Pak Sekda menika orang kedua. Wah, Ingkang ngerancang ingkang sami nindakaken wonten legislatif. Sanes-sanesipun menika sumberipun saking menika. Para kepala dinas menika menawi damel rancangan menawi mboten mlebet mriku rumirak mangke mboten dados. Mila menawi Pak Sekda sampun keparengaken kedahipun apa neh aku mung pensiunan. Wah, kebangetan ngene. ini gurunya guru jadi moho guru Bapak. Ya Mas Bambang ya kudune sing nom sing. Nggih. Matur sembah nuwun kula pikantuk pakurmatan nderekaken Pak Sekda. Menapa ingkang dipun ngendikaken dening Pak Sekda kula luar biasa. Jalaran samangke sareng tren dunya menika profesionalisme, demokratisasi lah wujudipun wonten ing Indonesia era otonomi daerah. Nggih. Nggih. Era otonomi daerah menika sedaya kepentinganipun masyarakat mboten dipun tandangi piyambak dening pemerintah pusat. Nanging dipun pasrahaken dhateng pemerintah daerah, provinsi kaliyan kabupaten. Kabupaten kota. Nggih. Kula mboten badhe mlebet dhateng sistem menika. Jalaran menika sampun kelampak. Sampun wonten evaluasi, sampun wonten peribahan-peribahan ingkang yektosipun saya dangu kapitadosanipun pemerintah pusat ingkang menapa menika melindungi NKRI menika kathah ingkang dipun pasrahaken kapitadosan kula dhateng pemerintah daerah. Kula kathah ingkang dipun ngendikaken Pak Sekda, kula namung nyatet program unggulan ingkang enem kula. Nggih. Kemiskinan lajeng Angguran. demokrasi. Nggih, Kemiskinan demokrasi. Kalih menika pancen dados program unggulanipun donya. Sedaya negari termasuk Amerika, Eropa ingkang sampun merdeka ratusan tahun ternyata memerangi kemiskinan menika taksih dados program unggulan. Malah lajeng Amerika menika bantu dhateng negari-negari yang nembe berkembang. Menawi ingkang dipun ngendikaken Pak Sekda kala wau program ingkang dipun tandangi wiwit tahun sepisanan Pak Gubernur menapa ngerangkani kewajibanipun yektosipun wonten kemajengan senadyan kala wau Pak Sekda ngakeni bilih kemiskinan memang dereng tuntas. Nggih. Boten namung Jawa Tengah. Senadyan nuwun sewu Pak Sekda progresipun nang Jawa Tengah menika kawon kalian Jawa Timur iki. Nggih. Nang ketingalipun kok saya dangu saya nang kula kok arep nglancangi, arep nututi ngoten. Ya alhamdulillah. Ya. Nah, sambet kalian menika menawi program Jateng Gayeng menika dados brandingipun
branding teknisipun kula badhe ngoncai saking tembung gayeng menika. Nggih. Gayeng menika kosakata Jawi asli. Gayeng menika. Gayeng menika nedahaken sedaya ingkang sami rawuh menika gadah raos sami. Ya. Terus upami menika menika ora kerumunan komunitas sementara. Wonten Jawi kadang-kadang wonten demo meneh komunitas. Nanging mboten saged sing demo ingkang mengedepan ingkang muncul menika raos kekerasan mboten saged demo kok digunakake gayeng menika mboten saged. Mboten saged. Sami-sami kathah. Sami-sami kathahipun. Sami-sami kerumunan orang, sami-sami nek nembang ya rada seru. Mas Bambang nek nembang ya seru lho. Nek seru apa malah sami-sami wonten mriku ya bengok-bengok. Ning mboten ingkang wonten Jawi menika ingkang tujuanipun menapa protes inggih kenging. Leresipun gayeng menika saged kok ngemban protes saged ning caranipun. Nah, gayeng menika intinipun sedaya ngraosaken tentrem semana. Raosipun namung ikhlas, mboten wonten paksaan, ning sedaya tumut. Nah, leresipun gayeng menika indikator salah satunggaling indikator demokratisasi. Demokrasi menika ora semua berperan. Malah sak mangke menika menawi saking dene rati kebablasan marga demokrasi. Menika ora wah le bunga-bunga ya seru tur kasar barang. Nggih. Alhamdulillah sak mangke wonten aturan ujaran kebencian. Nggih, menika rati mugi-mugi ratihan. Ning yektosipun Jawi menika wiwit rumiyin demokratis kok. Wong nalika ratu menika radi ora genah ngaten wonten protes. Ning protesipun mboten rame-rame kok. Wonten alun-alun lenggah sedina metetet. Lajeng sinuwun kok. Lho, ngopo kok Mas Bambang ngono jero kowe? Mas Bambang kok lungguh ning kono. Leresipun protes. Badhe matur sinuwun menika kawontenanipun kados mekaten. Lah Pak Sekda gayeng menika inklusif. Tentrem menika mbok menawi dipun sumebaraken, dipun sebar. Mboten namung RRI, wong sak mangke sing radio swasta ya akeh. Demokrasi nggih, partisipasi. Partisipasi menika mboten sanes kejawi demokrasi menika. Mila kados pundi caranipun rening pemerintah daerah Jawa, rening radio-radio swasta, radio-radio komunitas menika nggih manggen wonten ing Jawa Tengah. Nggih, wong ya menikmati kemajuan Jawa Tengah. Nggih, menapa mboten wonten saenipun program Jateng Gayeng menika dipun gerakaken lumantar media radio-radio menika. Namung radi ngatos-atos Pak Gub samangke rak ngajengaken pilkada. Caranipun mugi-mugi mboten nuwuhaken kecurigaan. Dene ingkang nomor ingkang pungkasan kula matur dhateng Pak Sekda. Nek kula wau Jawi Tengah menika mengentaskan kemiskinan. Mbok menawi ingkang sepisan kula gadah menapa menika ungel-ungelanipun para para leluhur kita. Wonten 3 ingkang sepisan kandel. Nggih, kandel. Pak Sek kala wau ora ngendika berani. Lah, kendel. Kendel lajeng ingkang nomor 3 menika bandel. Nggih. Kandel, kendel, bandel. Kandel. Kandel apane? Sangunipun. Ya nek arep bangun, sangunipun werni-werni. Para sarjana sangune ya ora mung ijazah, tapi kompetensi. Kandel. Kula mboten perlu matur kata-kata ingkang sami rawuh mesti pirsa. Nggih, ngelmunipun para pejabat menika ngelmu keprigelan wonten ing tugasipun piyambak-piyambak.
ning dipun lambari kandel imane. Mboten namung kandel imane. Menawi kompetensinya cukup, sangu kompetensinya hebat, pun tambahi keimanan dhateng Tuhan Allah Gusti Allah menika luar biasa, ya tos lurusipun rak wonten Gusti Allah ki ora sare kok. Nggih, Gusti Allah menika ora sare. Nalika bola bali tiba, nah ini wonten bandel menika. Berusaha sepisan gagal. Kenging ngresula ya Allah kok ora berhasil. Ning nun sewu aja maido piye to Gusti Allah wis tak rewangi mangkat ora sarapan kok yo angel mboten. Niku tegesipun imanipun boten kandel. Kalau nek wedi, nek wani ya aja wedi-wedi. Nek wedi aja wani-wani gitu. Wani-wani itu tegese etok-etok wani. Wedi etok-etok wedi. Nggih, terus wani kalian wedi menika wedi karo wani menika pasangan ingkang badhe nuntun dhateng kita. Nek wani ya tenanan wani. Jaba jero. Tiyang ingkang wani menika, yang kendel menika ora nek kandel. Kandel kepinterane, kandel imane, lajeng kala wau mboten wani. Lah ingkang terakhir bandel kala wau. Tiba pisan tangi, tiba pindho terus. Tidak pernah putus asa. Kenging menapa? Karena Gusti menika boten sare. Ngeten Pak Sekda. Luar biasa ini. Imbet-imbet. Wah, ini tepuk tangan untuk guru kita ini, luar biasa. Maha guru kita ini. Iki pamirsa sawetawis miras pantes kita semeni langkung rumiyin menika. Namung tertentu kita sampun pirsa bahwa Pak Sekda menika senajan menika pangarsa pangbating praja aning injih mbudaya. Injih mbok bilih kepareng-paring gungan menika. Tunggal sekar nganten menika Bapak. Monggo ngersakaken sekar menapa menika. Kula tak pucung riyen. Niki enten anu. Napa niku si pangrikta gending nih. Nggih menika Kanjeng Raden Mas Tumenggung Pak Sayuti. Nika kula niku ndek pucung ten budi-budi kula nggo terus niki. Itu apa itu tak lapuk karena panas, tak lekak karena hujan. Jadi ini luar biasa nih Pak. Darto nyun ngapunten nek keliru wong yo. Semoga nggih. Budya iku ruming bangsa kang satuhu kebak kautaman mawe tentrem lahir batin ruming bangsa saka luhuring budaya. Niku pucung sih. Niku kula jlentrehake sithik. Niki soalé napa enten piwulangnya. Jadi budaya itu merupakan rohnya bangsa. Makanya Trisakti Bung Karno pada tahun 57 kemudian dikukuhkan lagi tahun 64. Trisakti Bung Karno itu ada 3, berdaulat bidang politik, berdikari bidang ekonomi, dan yang ketiga ini berkepribadian dalam budaya. Nah, ini mumpung enten kesempatan yang baik ini kang saya menika ben dimerengke juga para pangarso dan semuanya. Kita ini lupa bahwa budaya itu akan membuat kita menjadi terikat NKRI kita. Niku sing wong lali. Isine mung politik, ekonomi tok, budaya ini dilalekke. Ya niki budayaan Romo Darto, kemudian Romo Iwan dan juga ini belakang saya ada Pak Sayuti. Kebak kautaman. Jadi keutamaan di budaya itu bukan hanya tuntunan tapi juga tatanan. Bukan hanya tontonan tapi tatanan dan tuntunan. Ya ini kadang-kadang menjadi pedoman kita. Makanya enten wayang niku sapa sing ala bakal sirna, sing becik bakal ketitik. Iku janjane nek cah-cah sakniki niku ya senenge malah Doraemon, Superman, Upin Ipin. Upin Ipin niku. Gitu. Kebak kautaman. Jadi maweh tentrem lan lahir batin. Nah itu, kalau kita sudah
memahami, menggeluti dan menghayati budaya itu membuat tentram batin kita. Kalau pas mriki kan kula nyuwun kinanti padang bulan. Kula wah engken iki lari utang, aku lali utang ning ora lali gawean lho ya. Terus harumnya bangsa itu ya tergantung budaya. Ruming bangsa saka luhuring budaya. Lah itu inilah kadang-kadang ini yang hanya 5 podo ini saya kira ini penuh ajaran. Kula nggih nyuwun janjane untuk anak-anak niku nggih SD SMP itu muatan lokal itu mbok yo lah dibaleni. Agama oke itu wajib. Tapi budi pekerti itu mengiringi. Berjalan bersampingan. Di kita dengan guru, dengan orang tua itu bukan orang tua kita kandung kita. Orang tua, mertua, guru dan juga sahabat-sahabat orang tua itu orang tua kita. Yang saat ini pun saya, kalau ingin ngeterke putu kula di sekolah apa itu Atakwa di Jakarta, di Cempaka Putih. Mlebet niku ngeten dispen kono basane Indonesia apa ning Jakarta nggone. Nek nang Jawa mbok wulu jeneng Ibu Guru hari-hari tertentu lah. Kayak di kados wonten provinsi tetap dinten Kamis kan ngagem basa Jawa kangge komunikasi. Ya hari-hari tertentu itu di SD apa SMP kan wulu jeneng Bu Guru terus benti kawontenanipun. Oh nah sehat. Nah, ini baik ini. Coba nanti. Ini karena pendidikan dasar itu kan ada di kabupaten kota. Nanti sekali-kali kita ajak. Niku sing pucuk. Lah nek sing siji mengki pun awon. Sing nyinome mengki. Mula menika hiburanipun ingkang menika kok Romo Darto napa? Oh, ajeng mboten menika. Semoga nggih pun lajengaken sinom menika. Menika dawuhipun napa? Monggo di nggih sinom nggih. Sinom nggih. Aku ya sok lali iki cakepane ya. Sik, kula tak buka sik. Kalih cerita sinom niku nggih. Paninggalane menika tilaranipun Mangkunegara Sekawan. Niku luar biasa Mangkunegara Sekawan niku zaman dulu itu sudah risau. Anak-anak muda, ini namanya sinom itu untuk anak-anak muda. Makanya dikasih piwulang di dalam gending menika ingkang intinipun yo kowe iki dadi cah nom ngene lho. Le aja sak karepmu dhewe. Jane niku pun lho, pun diwiwiti niku. Kula duwe kok cakepane. Pak Sayuti apa long beliaunya wong memang seniman. Nggih sandang pangan. Ki dibisi Pak Sayuti lali nggih? Nggih. Suwen. Coba ditinting coba. Wah, dulu ki ya buku kudu nggawa. Pripun? Tinting mulai. Nulata laku tama tumrape wong tanah Jawi. Pun pokoke ingkang mirengke kita rada mliru-mliru wis ra apa-apa niku wau niki teh anget jatah garang kalih gula Jawa. Wah, somben lah nggo teh anget lah. Gayeng. Wong agung ing ngeksi kondo panembahan sena ati
bojoku ngrungokke ora iki ya. Kene wong desaku ngrungokke ngono mesti Mas Pur mulai rasa dadi sekda gede wae. Luar biasa niki. Oke, esuk aku susah tak mlayu nang RRI lah. Iya, alhamdulillah mangke karantos. Kepati Hamar Sudi penilaian terbesar itu di foto terakhir niki. Waktu niku kula dadi sinden niku juri sinden idol wis nduk ujianmu ning kene. Nek kowe lulus ning kene bijimu tak tambah loro. Padahal jurine wae urung teteh nek modo kali sinden jenenge juri kok gitu. Hamba mangun karya nandya ing tepuk tangan nggih. Matur nuwun. Wah niku Mas Iwan, nggih sak iso-isone wong jenenge napa niku estu le menika. Pripun? Wah, remen sangat menika keluarga Pro 4 menika nggih. Niku guru kula wonten sing belah kiring kanan kula wonten, wonten wingking kula wonten. Jangkep ngoten menika. Jangkep. Ayem ngoten. Oh, ayem. Niku malah kula niku jane duwe geguritan. Ning arep tak tokke mengko ning saiki aku wis ora sronto ngoten. Niki dalam rangka nika Hari Sumpah Pemuda. Nuwun sewu kula waca kula waca kedap nggih Prof Darto nggih. Pak Darto. Niki enten 3. Niki siji ingkang ira-iraipun Makantar-kantar. Niki kaanggit dening Mas Bei Puryono. Kalau enten kodene MB Puryono niku Mas Bei Puryono. Ingkang angka kalih nggih menika basa lan krida ini kan hari bahasa. Ingkang angka 3 para muda. Nah niki ajeng kula waos ingkang mawon ingkang sepindah mawon. Makantar-kantar. Kaanggit dening Mas Bei Puryono. Biyen aku isih cilik. Durung ngerti ala lan becik. Ngertiku mung seneng. Seneng lan seneng. Negara rusak ora tak sanak. Pranatan remuk aku ora ngrembug. Nanging saiki aku ngerti, aku kang kudu tak pecaki. Apa sing kudu tak dandani? Aku isih muda, kuat, cukat lan trengginas. Saka njero dadaku makantar-kantar semangat. Nggugat amrih negara kuat. Abange getihku tondo yektiku, wani mbelani nglabui prajaku, turun tembe mburi isih nganti-anti, isih bakal marisi negara iki. Ayo sedulur,
Cancut Taliwondo. Jejeg majune negara ing tangani para muda lan tumaruna. Jaya para muda, jaya negeri kita. Iki gres iki. Niki lagi wingi dadi. Kula niku kalih Mas Amir saking PWI mengki enten kolaborasi kalih Mas Ton. Peter Lingkar. Kalih Mas Permadi. Jeng anu le Pak Sek panjenengan napa niku atur geguritan melih. Lah aku kok nembang kan geguritan iki piye aku. Mayang melih niki. Mengki tanggal 3 November, Pak. Semar Bangun Kayangan dalam rangka Dies Undip kaping 60. 60 profesor sing mboten profesor mung kula kalih Pak Ganjar. Ya profesor-profesoran lah. Didapuk dadi Kresna Pak Ganjar Sang Hyang Wenang. Monggo mirsani. Wonten Gedung Sutarto, Prof Sutarto. Tanggal 3 November nggih. Lajeng tanggal sekan 18 Binjang Dalu orkestra. Saya nyanyi beli orkestra. Lajeng maca pat. Kalau wingi kula ngrekam swantinipun Pak Sayuti. Engkang kok sepindah niku kalau mben niku sinom kok angel men terus kula nyuwun pangkur mawon, Pak. Pangkure pangkur Diponegoro. Pokoke kula ten pundi-pundi enten lah. Jenenge Puryono kok ben ono lah. Ada di mana-mana tapi tidak di mana-mana. Dan niku dalam rangka nyengkuyung kabudayaan. Nun sewu Pak Darto nggih. Monggo pun lajengaken Mas Iwan. Inggih matur nuwun menika. Mbok bilih mangke pangkur kagem pungkasan napa-napa mangke pun icipi ngaten niki. Inggih nuwun sewu kula nggih sampun pun aturaken Romo Sudarto. Ini bab Jateng Gayeng. Kleres menika Proskawan Pro 4 RRI Semarang. Wiwit Januari kali 17 menika panci ndamel acara Jateng Gayeng. Menika sampun lumampah gayeng sanget menika nggih kados klebet enjang punika ingkang kepareng ngisi para paranpro nggih saking bapak-bapak dinas-dinas ingkang wonten Provinsi Jawa Tengah menika malah kepara sumebar wonten kabupaten kota nggih sak Jawi Tengah menika sampun lumampah sae menika. Nggih menika klebet menapa kita nderek nyengkuyung program Jateng Gayeng menika nggih Pak nggih. Lan menapa melingkupi segala bidang. Malah kula kok menapa menika Mas wonten salah setunggalipun web menika utawi sampun wonten pekabaran nggih wonten bidang menapa klebet bidang kesehatan menika nggih Jateng Gayeng malah kepara saged menekan angka kehamilan angka kematian ibu hamil. Jateng Gayeng nginceng wong meteng. Wah. Lho bener niki. Tos pundi to Pak menika Pak? Nggih to Pak, dadang Pak. Den ora. Jateng Gayeng nginceng wong meteng. Estu menika ngenten menika kira-kiranipun. Nah, Mas Iwan karena buka kula tak tak jarentarke sithik ben pendengar ora keliru. Jateng Gayeng nginceng wong meteng menika wonten program untuk menekan angka kematian ibu dan bayi. Itu napa niku ibu-ibu ingkang nembe ngandhut, nggih, embang ngandhut, nembe hamil. Nggih. Itu dari awal sudah diamati. Mangke mahasiswa KKN tematik menika Pak. Satu mahasiswa itu nginceng 5 wong meteng. Niki hebat supaya nanti generasi kita betul-betul generasi yang unggulan lah. Ini program dan itu mampu menekan. Dulu 700 orang per tahun, sekarang ini sudah turun 25%. Nginceng dalam artian memantau. Memantau, bukan nginceng. Nginceng wong meteng terus wong meteng dadi incengi kabeh ya. Jateng Gayeng nginceng wong meteng. Nggih. Ning nggih anu sok wonten penyimpangan menika. Adi kula ingkang gender menika nggih pengin nderek nyengkuyung program Jateng Gayeng. Oh. Lah menika saben dalu gayeng kalian semahipun. Lah kok bral-brol ben taun menika meh medal menika. Putra kalih langkung sae. Nah, menika ben sejahtera. Inggih menika wektalipun ugi sampun tunggap tabuh 8 langkung 3 kalih menit. Kita lumebet wonten sesi nganu menika nggih. Tanya winangsulan. Tanya winangsulan. Ingkang sepisan katuraken para lenggah ingkang wonten studio budaya Kinarto Sabdo. Nyuwun sewu tole titis mic-ipun
mangke saged pun biyantu. Sumangga sinten ingkang kepareng badhe ngajengaken inggih pitakenan saged utawi saran utawi masukan. Namung kanthi cekak aos utawi singkat padat ngaten nggih, kanthi nyebataken asma lan saking pundi. Mangke sasampunipun menika pamirsa ugi kepareng sesarengan saged lumantar telepon 02483166661 utawi SMS 081127779114. Inggih, ingkang sepisan sinten? Monggo. Pun pendetakan kemawon menika. Ya, nggih. Nggih, ingkang sepisanan menika panjenenganipun Pak Sadiman Alkundarto menika nggih. Oke. Menika Ketua DPP Asosiasi Pekerja Sosial Indonesia menika. Ugi asring pinangka parantara wonten Jateng Gayeng menika Pak. Siap. Monggo menika. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Sampun, lajeng kemawon Rama. Nggih, lajeng kemawon. Matur dumateng Bapak Sri Puryono kalian Bapak Sudarto. Lumeber dumateng sedaya para punggawa praja. Nepangaken kawula Sadiman Alkundarto menika kaleres dipun pilih dados Ketua Dewan Pimpinan Pusat Asosiasi Pekerja Sosial. Menika kalian Pak Iwan niki sampun kaping 9 dialog wonten RRI. Kula nggih asring kepanggih kali Pak Sri Puryono namung menawi nembe wonten Ngesti Pandowo. Bareng matur Bapak, menika kaitane kalau wau Bapak kan menyenangkan dan harmonis. Menika mawon kawula saged mungkin unjuk atur ya. Supados masyarakat menika tentrem, menyenangkan dan harmonis menika ingkang nomor sepindhah menika pemerintah kedah hadir. Lah menika kula betakaken pertama generasi muda lan nika wonten ingkang saking masyarakat pinggiran hutan. Ingkang nate sejak Republik berdiri niku mboten menikmati air bersih. Nika sampun kula beto mengke ben crita. Kula beto tapi sampun sae sakniki pun kula padosaken, Pak. Terus niki saking gene masyarakat korban penggusuran. Niki nggih sampun sae. Terus niki saking daerah misteri. Artosipun desa sing sampai hari ini pegawai mboten wani mlebet. Nika wonten 13 dukuhan di Jawa Tengah. Ingkang Pak Irman Supanji Pak R. Itu sudah saya beritahukan. Lajeng sanesipun menika niki Pak Abdul Nur Kamit menika nangani anak jalanan menika sampun ribuan nggih sakniki termasuk anak korban narkotika. Niki sampun ngatamaken lare jalanan niku 100 kali dosa. Katamal Quran. Lajeng sanesipun menika Pak sanesipun mangke kita ini mahasiswa sudah ini saya bawa Pak supaya mendengar Jateng Gayeng. Saking menika dalam badhe unjuk atur. Sepindah menika perlu wonten peta, Pak. Peta daerah rawan konflik. Di Jawa Tengah menika wonten kabupaten-kabupaten sing digambarake niku nggih masyarakate niku gampang gampang kesulut ngoten nggih. Artine sumbu pendek. Menika kedah wonten data sehingga mangke menawi pemerintah badhe tindak wonten mriku niku sampun gadhahi gambaran. Kaping kalih menika pun wonten gerakan kesetiakawanan sosial. Iku kula beto saking Kedung Ngori. Niku nangani 9 dasa kalih lanjut usia terlantar mboten sing ngurus. Anak yatim swidak, lajeng orang miskin swidak, swadaya Pak sampai hari ini. Supaya nanti biar mendengar saja ini saya bawa itu supaya mereka bisa mengkondisikan desane ben tentrem. Terus wontenipun program sinergitas. Samangke mengko tasik ketinggal ego sektoral. Kawula sampun mlebet 15 desa miskin di 15 kabupaten miskin, Pak. Sudah saya datangi dan sekitar 1.500 orang sudah saya temui untuk dialog kados pundi sagedipun mereka menika saged sae kanthi budidaya ingkang wonten teng dusunipun. Terus kula nyuwun segata wonten
kunjungan desa-desa misteri, artinya desa yang terbelenggu mitos. Sampai hari ini, Pak. Ini kalau betul. Jadi sampai hari ini pejabat atau pegawai tidak berani masuk. Ada 13 dukuhan yang takut masuk itu. Berarti ini yang sakit bukan rakyatnya, karena rakyatnya tuh mau dibina, tapi sing bina sopo. Nah, ini saya bawa, nanti Bapak bisa mundut perso. Kangge jateng gayeng gawe tentrem menawi saged Pak menika nyuwun tulung dari pemerintah daerah ndamel khotbah-khotbah Pak. Niku kan jumlahipun besar. Bagaimana kalau khotbah itu dikonsepkan oleh Kemenak gitu ya. Baik itu di gereja maupun di masjid, di wihara atau di kelenteng, tentang apa? Tentang jateng gayeng gawe tentrem. Lajengipun Pak menika pasca pilkada. Kaula tasih nemukan bupati-bupati yang sampai hari ini Pak itu masih ngecap nek ora dadi tim suksese niku pegawai nganti ora wani mlebu. Takut masuk di desa itu sehingga desa itu tidak menerima kebijakan pemerintah. Contohnya ada Pak dan ada. Nanti saya tidak ngawur, tidak ngarang, mangke saged kula aturaken. Lajeng Pak kula nyuwun tulung gandeng Bapak ugi dados pengurus. Nika saged pun komunikasi dhateng Bapak Indarji Supanji. Kaliyan Ibu Eni Supriyadi lan Pak Sulistyo ingkang sampun nate ngendika badhe mirsani desa-desa misteri kalau wau. Tapi ngantos sakniki dereng wonten apa tindak lanjutipun. Monggo mengke kula namung unjuk matur mawon kalih Bapak saged menika dipun peratosaken supados jateng gayeng gawe tentrem menika saged dipun nikmati dhateng masyarakat. Ya nyuwun sekedhik Pak Adiman menika. Desa Misteri kala wau kados pundi cekakipun kados pundi Pak? Nggih. Dados asal usul desa menika wonten mitosipun nggih Pak. Kula sampun mlebet wiwit taun 1908 Pak. Dadi wonten nunen-nunen ingkang ditafsir salah. Bab kula piyambak wekdal niku nggih ora mungkin kok wali ku sumpah salah. Dados wonten ngendikane sumpah wali Sunan Kalijaga niku ngendikane ngeten. Sing sapa punggawa negara mlebu desa Gebang Sewu duwe niat kang ora becik mula kena musibah. Tapi ingkang berkembang menika mboten ngaten. Sing sapa punggawa negara mlebu desa Gebang Sewu kena musibah. Maka kula mboten ra mungkin nek wali kok gawe sumpah salah. Berarti ana sing kurang. Tapi kula beto piantun kathah nggih mboten wonten Pak. Kula akhiripun piyambakan 1908 niku mlebet menika. Gebang Sari Demak. Gebang Sewu Demak nggih. Itu sampai hari ini Pak. Dan wonten niki saya bawa nama-nama desanya ada 13. Nggih. Yang sampai hari ini belum ada pegawai masuk sana. Mereka Mantap. itu pemilu masuk, pemilu ikut nyoblos, pajak ikut bayar, tapi kebijakan tidak ada. Oke. Nah, ini bisa dijadikan suatu saat mereka akan terjadi kecemburuan sosial. Wong aku ki pajak bayar. Terus pemilu ya kok nyoblos nanti keluar dari desa, Pak. Karena TPS-nya pegawai rawani mlebu. Ya, sehingga dia keluar itu nyoblosnya, keluar desa. Iya. Nah, ini kalau bisa ditangani Pak, dan di situ ada yang bisa dikembangkan, artinya di Gebang Sewu ini ada pohon namanya pohon langka Pak, dan itu di tempat lain tidak ada. Aslinya katanya itu tongkatnya Sunan Kalijaga. Apabila itu dibuat wisata religius atau wisata itu apa namanya tanaman langka, mungkin akan mengundang orang masuk ke sana. Sehingga dengan orang masuk banyak ke sana sehingga berubahlah desa itu. Nah, lama-lama akan menjadi baik. Nah, ini sudah teman-temannya nih Pak pendidikan layanan khusus karena niki ada di Dikbud. Saya menangani 30 tempat, 30 lokasi Pak tentang pendidikan layanan khusus. Ada 1.716 anak-anak jalanan, anak pang, anak korban miras, anak korban hukum, dan 135 relawan teknologi termasuk dari Undip saya bawa ke sana. Ini sudah saya sekolahkan di Universitas Internasional Batam Pak 47 orang beasiswa, dan ada yang kuliah di STKS Bandung 108, dan di Unpas 6 orang, dan di Muhammadiyah Malang 2 orang. Itu mungkin masukan lebih Bapak supaya jateng gayeng gawe tentrem. Gawe tentrem. Matur nuwun menika Pak Dimas nggih. Kesanipun tuntas langsung kemawon Pak menika pun paringi tanggapan timaluyan semoga. Iya matur nuwun Pak Adiwan Argunarto ini masukan yang luar biasa. Beliau tadi napa niku ngendikaken lan ngulas ngingingi bab menyenangkan dan harmonis.
diuraikan banyak tadi, mulai dari masyarakat di sekitar hutan tidak atau belum dapat air bersih, masyarakat terkena dampak, dan juga desa Mesteri, pegiat anak jalan ini luar biasa. Kalau kehadiran pemerintah di tengah-tengah masyarakat, apalagi masyarakat pinggiran itu wajib. Nawacitanya Presiden Pak Jokowi JK itu sudah jelas. Itu adalah membangun negara ini dari pinggiran. Makanya di daerah-daerah perbatasan itu diprioritaskan. Nah, ini yang kita sendiri di Jawa Tengah ini menjadi perhatian, Pak. Ini catatan saya. Tolong nanti Pak Bambang dan Pak Urip ini mantan kepala Bapeda, Pak. Jadi nanti kita rancang. Kalau jadi nih Pak Adiman kok tertarik ya? Tertarik untuk mengunjungi lah. Biar saya jadi yang pertama ke sana lah kalau yang lain. Mungkin nanti nyuntulung Pak Adiman saya diinformasikan di mananya. Saya tak ke sana. Nanti saya tak lapor Pak Gub, syukur Pak Gub dan Pak Wagub Kerso. Misalnya beliau sibuk dan beliau menugaskan saya siap. Saya beranilah. Bismillah ke sana. Tadi saya betul Pak, itu mitos-mitos yang diplesetke tadi. Sopo wonge punggawa sing rono niate elek. Bakal ora selesai. Niate elek iki dilangi. Sopo sing rono, punggawa sing rono bakal kena cilaka. Lah niate elek sing niate apik ya insyaallah ora. Ya nggih. Nggih Pak Adiman nggih. Nggih. Iki nek sekdae masuk pejabat mboten to, punggawa mboten to. Luweh dening punggawa. Lah nggih insyaallah. Nanti Pak Urip kita berdua ke sana Pak Urip dan Pak Bambang, Pak Gatot nggih. Lajeng menika peta daerah rawan nggih Pak, leres. Saking Binda dan Kesbangpon 5 sampun. Ini penting. Jawa Tengah niku basa mrikone niku adalah sentral gravitinya. Jadi sentralnya itu di sini. Indonesia itu sentral gravitinya Jawa Tengah dan lebih khusus Solo, Pak. Kami sudah punya peta. Peta-peta daerah rawan ini ekstrem kanan, ekstrem rodok kiri. Ini ku enten Pak, boleh enten. Nanti kalau Bapak perlu nanti bisa kami bantu. Kemudian juga gerakan kesejahteraan sosial dulu itu ada loh Pak, HKSN itu. Itu harus dikembangkan lagi. Siapa lagi? Kalau bukan kita dijamin Undang-Undang Dasar Pak. Pasal 34, fakir, miskin dan anak terlantar. Itu dipelihara oleh negara. Kemarin saya pada saat guyon-guyon mau amandemen ini jangannya dipelihara Pak, dientaskan. Fakir miskin dientaskan oleh negara, ya pelihara yo jadi miskin terus gitu loh. Bahasa presidennya begitu kira-kira ini. Lajeng ingkang menika program sinergitas betul Pak, kami akui. Jadi ekosektoral itu masih wonten antar sektor, antar tataran pemerintah. Pun saat niki menek jenenge dalan rusak kuwi mbuh dalane provinsi, kabupaten nasional, sasaran itu Pak Gubernur. Pak Ganjar mriki jalan katanya program jalan tanpa lubang niku lubangnya saya kata padahal itu sanes dalane provinsi. Tapi Pak Ganjar nggih bijaksana. Wis pokoke nek ora dalan provinsi dalan iki kepentingan rakyat perintah. Bupati dandani, Pak Menteri dandani. Pak Ganjar itu waktu baru-baru Pak kula pun biasa niku disengeni rakyat nih wong Pak Ganjar itu. Mas Pur, Pak Sekda, iki awake dhewe kudu sepakat lho. Kita ini abdi masyarakat, abdi negara, abdi masyarakat itu abdi ki batur. Awake dhewe ki bature masyarakat. Jadi kita harus melayani sebaik-baiknya. Tadi kaitannya dengan menyenangkan dan harmonisasi tadi Pak, harmonisasi tadi. Makanya saat ini Pak jenenge sing ketok men lah. Pelayanan perizinan pun nek ten provinsi transparan. Pajak kendaraan. Saat ini perpanjangan niku nggih. Saat ini tenggene samsat itu dia kalau lebih dari 8 menit itu sudah tidak profesional. Jadi nek tahunan lho Pak. Nek sing pajak perpanjangan 5 tahunan pakai cek fisik itu pun gratis. Pernah kan kalau ben Pak Ganjar sidak itu ada yang goro-goro duit 50.000 bareng gesek niku. Akhirnya jadi ndak enak kan, itu ndak boleh seperti itu. Lajeng menika khotbah nggih Pak, saya setuju. Kalau wingi bab narkoba. Kemudian menika ekstrem radikalisme, khotbah seluruhnya hari Jumat itu mengkhotbahkan itu. Nah, ini nanti Bapak menyarankan Pak Romo Yai Ngadiman menyarankan untuk Jateng Gayeng ini debat khotbah. Nanti Mas Bambang itu khotbah di masjid, di gereja, di kelenteng apa dia muatannya seperti itu. Intinya seperti itu. Niki kerjasama kali MUI Pak nggih. Nggih, pun niki matur nuwun, niki luar biasa niki. Kemudian menika pilkada. Lah nika Pak. Dampak daripada pilkada langsung menika di samping high cost politik biaya tinggi nggih ngeten niku. Jadi iki dudu wongku, iki dudu tim suksesku, ini yang ndak boleh.
Misale nek kula mboten nyalon gubernur ya. Misale kula nyalon gubernur kepilih. Ku ya gubernur wong sak Jawa Tengah, ora gubernur partai hijau, partai abang, partai kuning. Harus dideklarkan, aku itu gubernurnya wong Jawa Tengah. Dulu tim sukses A, B, C itu kan dulu, sekarang berproses ya rakyat. Harus dirangkul semua. Niku sing enten, Pak. Kula akoni lah, niku sing enten. Kan daerah-daerah sing enten, kabupaten, kota sing enten. Niku dudu wongku kok. Ora tangguh. Iki sing ora wongku ya wis minggir wae. Kemudian yang desa misteri tadi Pak Inderman ini kebetulan beliau kan ketua KSBN. Ya. Jadi Komite Seni Budaya Nasional. Lah niki Pak Indarji Supanji. Jadi kan di Jawa Tengah nembe proses Pak, pun kula usulke ini kali Bu Lis niku. Kalau wingi niki wonten beberapa tokoh-tokoh budaya, Pak Sayuti, tokoh seni. Aku lho milih sing kok dadi ketua. Lah kuwi opo ora ngerti budaya, ora ngerti seni kok dadi ketua KSBN. Kon aniku, mungkin tanggal 17 November, Jumat Legi malam Setupai, insya Allah nanti dikukuhkan di lantai. Mungkin ten wisma perdamaian, arti kepiake nganggo apa, mocopatan, apa klenengan, apa seminar lagi, pun Siteran. lagi siteran, nggih, umut siap mawon. Lho kula niku tinggal mawon kok, tinggal mencet mawon, mau cokean, siteran, wayangan, wis koncoku akeh kok, mau sinden 40 tak tok iki metu, metu. Menika Pak Adiman nggih matur nuwun. Nggih, wah komplit sangat pun saking Pak Sadiman kemawon. Pak Sadiman kacang niku. Pinten ngono. Lah nggih. Angin buwi sekedhik menika, Bapak Sudarto. Mbok menawi sampun jam kedhi. Ngaten menika nggih. Ingkang Nggih. dereng mbok menawi yang daerah rawan konflik. Sak menika menika sareng demokratisasi rak kebebasan mengeluarkan pendapat lajeng kalau ibu menika minggahipun dateng sing bener ki aku, kowe salah. Lah konflik menika latar belakangipun wonten konflik etnis, wonten konflik kepercayaan. Lah menika mbok menawi lembaga pendidikan ya kedah dados mediator. Nggih, mediator. Konflik menika wonten menawi mboten nek kula nek hak kula badhe ngaten ya. Ning aja nudingi kowe kleru nek ora kaya aku. Nggih. Terus benten menika sampun kok Bhinneka Tunggal Ika. Ning sampun ngantos aku ngene kowe ngono ki salah. Mbok sampun lah. Aku tak ngene, kowe ngono aku tak ora komentar apa-apa. Menika kuncinipun. Lan nuwun sewu samangke menika wonten sumber-sumber informasi, sumber-sumber nuwun sewu apa nek agama ya dakwah nek ingkang terkadang nuding wong liya ku sing salah. Mboten sisangaten. Mboten sisangaten. Nggih. Terus nek kula nun sewu padane aku kukur ning kene ning sak nggon ya wis ben ora usah ngelik kowe aja kaya ngono. Kuwi kleru mboten. Nika nggih Pak Sekda ingkang prayogi dipun subaraken. Terus konflik menika jalaran egonipun nudingi wong lain sing ora kaya aku salah. Nggih, Mbok mandeg. Nggih. Nggih, matur nuwun. Nika tasih wonten wekdal sawetawis katur pamirsa ingkang kepareng sesarengan sumangga 024816661 pun bikak kemawon menika para kanca. Lajeng SMS-ipun ugi monggo 081127779114. Sawetawis Bapak, kula nggih sampun sinebataken mangke badhe kakaken KSBN ngono. Menika ora sampun wonten undang-undang ingkang sampun punten panjenengan bab pemajuan kebudayaan menika. Undang-undang nomor gangsal tahun 2017. Dos pundi menika mangke cak-cakanipun menika. Nggih. Dados leres Undang-Undang Nomor Gangsal tahun 2017 menika ngingingi pemajuan kebudayaan. Intinipun nggih menika bagaimana upaya meningkatkan ketahanan budaya dan juga kontribusi budaya di tengah-tengah peradaban dunia. Wonten telepon? Wonten telepon kita tampil langkung rumiyin menika nggih. Pro Batari Semarang sugeng enjang. Halo. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Monggo kanthi cekak aos kemawon menika. Saking Pak Yarto nggih menika mboten lepat menika nggih. Semonggo Bapak. Assalamualaikum Bapak narasumber di studio. Salam. Ngaten Bapak Sekda Bapak Darto. Ini Bapak kan Jateng Gayung gawe asem. Nek kula ningali Bapak. Nika pribadi ingkang tansah enggal. Saged kesempatan menawi kita tansah menjaga integritas pribadi minangka tiyang Jawi.
saged sayuk lan rukun salebetting gesang bebrayan, dayan dinayan, majinamadan lan gadhahi kompetensi saha daya saing ingkang saged mudhari sedaya perkawis kanthi cara ingkang leres. Nanging Gusti Kula pribadi ingkang unggul inggih menika pribadi ingkang boten miyar-miyur ngadepi sedaya pacoban lan tantangan kagesang. Pribadi ingkang tansah nenangaken ilmu panertosan, pribadi ingkang ketingal saking cara lan komitmen pun tiang Jawa khusus warga Jawa Tengah anggenipun nglampahi gesang. Nah, paring makna dumateng peramban sosial lan kautaning pasien kados pundi prinsip-prinsip kapribadian tansah nggih enggal lan prinsip pribadi unggul. Katen Bapak, matur suwun. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Nggih, monggo langsung ke Mas. Nggih. Matur nuwun Pak Yarto, niki beliau ini orang yang sangat aktif. Kalau ada dialog interaktif baik di TV, di studio mini maupun di RRI. Matur nuwun. Lagi menika integritas itu seperti yang beliau sampaikan tadi. Jadi didasari dengan sayuk rukun, sayuk iko kakti. Sebenarnya itu inti dari Pancasila itu kan gotong royong. Gotong royong. Kemudian juga orang yang punya integritas itu tidak kengguh, tidak gampang kengguh lah. Tadi beliau Romo Darto sudah nyampaikan 3L tadi betul. Jadi kandel, kendel, tur bandel. Kandel gimana kok? Kandel ilmune, kandel keimanane, kumpul modal niku. Nek duwe senjata kaya ngono ya kudu kendel, kudu ngomong wani, nek ora ya ora, nek iya ya iya. Jangan sampai hanya asal bapak senang. Misalnya pimpinannya korupsi diteke wae ora dileke. Pak niki mboten pikantuk aturane ngaten. Lho nek ngono piye? Kok kowe ora loyal kalau ngaten, Pak? Dalam sampun matur menawi Bapak nekat nggih monggo. Kalau perlu dilaporkan. Saya baru tadi malam diskusi panjang dengan Pak Gubernur tentang integritas. Niki Pak Yarto. Beliau menyampaikan, apa kita ini harus membentuk sabar pungli secara internal ya. Ini masih dalam diskusi. Kok sidik-sidik kok ono OTT apa ono sing wani ngeleke. Nah, PNS ini tantangan. PNS ini tantangan, terutamanya ya yang pegang-pegang peran ini. Seperti saya itu alhamdulillah punya pimpinan, beliau itu tidak ada lah namanya perintah untuk korupsi, perintah kolusi nggo kekoncoan tidak ada, Pak. Saya nyaman. Ane di pimpinan sing misalnya Pak Sekda aku perlu ngene perlu, wah repot saya. Makanya pun, niku Pak Yarto, saya matur nuwun sangat nika. Napa niku urun rembuk masukannya Pak Yarto luar biasa, dan inilah nanti sebagai bahan saya untuk mendiskusikan lebih lanjut, dan rencana saya itu minggu depan akan saya kumpulkan para kepala dinas. Ojo meneh lah, pemerintah nih kita itu sudah menurut perhitungan kita teman-teman PNS ASN ini sudah cukup lah. Nek pengen sugih aja jadi PNS lah, jadi pengusaha. Pengen sugih, PNS sugih itu dicurigai Pak. Makanya saya sampaikan sama teman-teman, Pak Urip misalnya saya ini mobilnya apa? Avanza Pak. Lalu jenengan kok akhir tahun bulan Januari Februari tuku inovasi yang terbaru mesti takon. Iki bar akhir tahun anggaran mesti ono sisa lebih proyek. Sekdanya gitu. Saya terus terang saya punya mobil Altis tahun 2012. Aku kok ganti Camry tahun 2017. Wah, iki mesti badan saka proyek anak buah. Jangan. Kita harus berpenampilan bersaja. Yang penting bagaimana kita melayani rakyat itu dengan baik. Inggih. Ngenget wekdalipun winates menika Bapak. Ngiras pantas kagem tututan. Apabila wonten pangajap, wonten kekudangan, semoga kaaturaken. Lan mangke kasuwun nutup Pak Bambang nyekar mangke nggih. Nggih, sesepuh mawon. Oh, ingkang sepuh semoga. Monggo ingkang nutup Romo Darto. Monggo Romo. Nggih, kula tertarik integritas kalau mau. Pak Sekda nun sewu program revolusi mental lajeng Depdiknas rak pikantuk kalih program. Menika mbok menawi perlu evaluasi. Grengsenipun kirang. Grengsenipun kirang. Nah, wonten ing mriki kula mboten perlu matur, nanging tandhanipun penguatan pendidikan karakter. Menika sambetipun kalian integritas. Kejujuran, kepedulian pada orang lain, tanggung jawab menika. Nah, ketinggalipun nun jauh pedoman operasi sopipun akan Pak Sekda ingkang dereng wonten
kula nate mlebet dhateng sekolahan rumiyin 6 dinten dados gangsal dinten wonten ing Ateng. Nanging ternyata guru-gurunipun nggih sami kemawon ini Pak. Larinipun Pak D kok mboten wonten bentenipun. Mas Bambang ini mbok menawi ini masalah strategis. Ini masalah strategis rak Pemprov senadyan Kabupaten otonomi rak gadah nojo manut undang-undang gadah kewenangan ngaten. Menika lajeng ingkang pungkasan mbok menawi mugi-mugi mboten suudon. Ruminnya wonten pengawasan melekat. Nggih. Pasan kelat menika sing jenenge Kasupak menika ya nginceng stafipun. Kapela bagian dateng minggah ngaten. Mbok menawi mboten menawa raos suudon menika prayogi menika dipun nah istilahipun perlu pun gantos nih prayogi ning intinipun pengawasan nek rak nek cara manajemen iku rak one step up kalian one step down menika universal aten matur nuwun mugi saged pinanggih malih nggih Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh nggih matur nuwun Pak Tarto Mas Iwan kados ngaten Jateng Gayeng Gawe Tentrem ini harus benar-benar menjadi milik kita bersama. Bukan miliknya Pak Gub, bukan miliknya Pak Sekda atau miliknya Kepala Dinas. Monggo. Kalau gitu sudah kita menapa niku rasa memetri, ngrungkepi, handar beninya ada, itu mesti akan muncul. Nek ana sing Jateng Gayeng apa? Aku sing duwe, aku sing ngewang. Aku sing nglabuhi, aku sing duwe kok. Kalau Jateng Gayeng Gawe Tentrem ini tidak membumi, mboten merasa milik kita bersama nggih sampun. Hanya omongannya Puryono saja. Omongnya Pak Sekda saja. Awujake menika kula nyuwun kanthi sanget monggo sami-sami membangun Jawi Tengah. Jawi Tengah kedah sejahtera. Jawi Tengah kedah langkung sejahtera lan berdikari. Makaten nuwun. Matur nuwun kantor penyambung Bapak Dr. Insinyur Sri Puryono, Sekda Provinsi Jawa Tengah ugi penyambung Bapak Dr. Sudarto MA ingkang sampun kepareng rawuh wonten studio budaya Kinarto Sabto RRI Semarang wonten acara Jateng Gayeng kanthi ira-iraan Jateng Gayeng Gawe Tentrem. Ugi matur nuwun para lenggah lan pamirsa. Kita pungkasi Pak Bambang Supiono saking Dinas Pendidikan dan Kebudayaan Provinsi Jawa Tengah kepareng nyekar menika mangke puningipun para kanca. Matur nuwun. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.